pisan godonge bayem wis suwe ora ketemu temu pisan ning ati ayem suwe ora jamu jamu godong cubung suwe ra ketemu ketemu pisan ning ati bingung. Kok mundak ngene aku metu dagelan ora mbok gugal e maang. Wong cah cilik kene kudu nakal kok. Kok do nakal apa? Mbok e dicokoti apa? Awur emik iku. Emik iku. Emik. Awur e. Ngono yo. Kok kon tawa. Lah aku tek genteni mik ora pentile poto lah piye. Maksudnya pentil dot ngono. Kul kutuk kul kutuk. Awan ora ana wonge bareng bengi delok. Lah ndek awan ancen panas mulane rawani rene. Mulane ndek sore wis tak kandakno, titeni gonggo sore ana sing go bantal ana nggo kasur. Ku lho gugang kok nak kemanjon. Menawa ndek ujar menawa nek Pak Kardiman ana ketoprak ape turu nek tengah Tegal aku. Ngono ku jarak gelem tangi mbek nang ngono kok. Mikir sesuk iku manggang iwak barang kok. Ayo. Padahal ning omah ya ndek kasur lho, diturokno nang ngarep Pak Gung. Mulane wis nglilir wis iku nglilir lho. Mbok malah ngemenoleng turu. Lah jarno mundak beko ngono. Nek ora apa-apa wong kepengin ngerti ketoprak ya toh. Ketoprak wahyu budaya saka ngagel sing dipimpin Bapak Ruslan Hadi. Main terus ya toh. Wah ketoprak telung sasi buntu sura ijeh. Untuk nak 17 kok. Nah, iya. Nasibem nasibku padha karo jarum super. Jarang di rumah suka, suka pergi. Ya tau pergi terus. Aduh terus. Beda ampe sukun. Nek sukun kesusu ngajak rukun. Ini sukun.
nek Bentul. Bentul saben-saben ditutul lho. Dagelan iki penake pianggir omong cedhiluk kuncalane metu. Eh ya cuncalno. Mas. Lah aku kancane kok mbemberno. Aku kancane aja salaman aku. Nah, padha-padha ngono. Wong salaman ku nandakno keraketan. Wong salaman ra nganggo raket iku dumoh. Ih, aku dek dianggep balita. Adek ditukokno SGM. Wong kene ku pancen pinter-pinter. Gongko seso narawa emlembung. Iki apa iki susu? Susu ning mbok isine bom mbok apa? Ape diuncalno ning kuwatir ku nek mbledhos. Sebabe susu iki ana telu yo. Susu siji susu kok ana telu lho. Susu kaleng, susu ibu, susu ki ngono. Susu ki iki apa? Eh? Susu kaleng. Ya ya susu kaleng, susu ibu, susu ki. Lha satu ana telu. Ibune tuku susu kaleng, dimot montor susu ki ngono. Ora telu. Iku rak tunggale sing di nggumik-mik iku. Nang gonem tembako mundak apa metu? Hah, sembako mundak, rokok mundak, gula mundak, sembarang dengah mundak, susu ya mundak. Nang gonku mundak kabeh nang sing medun susu tok. Susu mundak, medun. Mundak wong aku ape lunga ngetoprakan takok bojoku. Piye? Yeah. Dek, susu iki mundak apa medun? Alah Mas kewer-kewer ngene kok. Anjen mbok mik kowe ora kewer-kewer kok. Berarti kowe ngerti susu? Ya ngerti. Tau mik. Seorang ibu menyusui anaknya iki wajib apa hak? Ya wajib. Hak. Wajib hak tanggung jawab jawab ibu itu nusuri anak iki wajib yo ora yo hak kok iso lah aku roh mamono wong ngemi dik hak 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 kok ora tumon dik ngemi anak rene wajib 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 ora ana iya yo gak ana ya goblokem sak ndunak aku gak ngiku nek mam kok ora ana ana apa ana cilik-cilik loro ku sapa anakku iku gulune kok dawa banyak iku ya banyak iku masa anakku banyak aku mlebu omah no gedhe dhuwur ireng iki sapa kuwi mbahku iku kok ana sungune ngawur iku kebo iku kebo masa mbahku kebo ketemu anakem tak sangoni 20.000 matur nuwun ora tak anggap sapa-sapa tak anggap anakku dhewe ora ana ilange ana lemu gedhe dhuwurku sapa maratua tak sangoni 30.000 matur nuwun ora tak anggap sapa-sapa tak anggap maratuaku dhewe ya ora ana ana bocah wedok rebondinganku sapa bojoku bojom sangoni 200.000 matur nuwun. Ora apa-apa tak anggap bojoku dhewe. Nek anak manakku gak apa-apa. Maratuaku, maratuam gak apa-apa. Ora apa-apa. Nek bojo, ape mbok? Oh iya. Aku tek oh iya bojomu iku lha apa? Aku nggih iso ya teko nggonem ana cah wedokku sapa? Anakku tak sangoni 2000. Matur nuwun, lho sangon tek 2000. Gak apa-apa duwene 2000. Iya, iya. Anakku dhewe. Gak masalah wong kanca. Ana wong tuwa sapa? Iku mbahku iku. Eh? Mbahku tak sangoni 5000. Matur nuwun. Tanggep mbahku dhewe. Ora apa-apa. Terus aku mengguri ana cah klambine ijo. Manis iku sapa? Manis? Ireng manis. Iya. Ipeku iku. Srene rung takai dialog kelangan aku. Mulane aja iki dhuwit mundak kelangan dhuwit. Terus aku mlebu omah ana cah wayu ku sapa? Wedok rebudingan, bojone Pak RT iku. Srene alo kelangan dhuwit aku. Ya iya kelangan dhuwit kok. Aku ape bali terus diundang. Wonge wayu nganggo jilbab iku sapa? Jilbab? Bojone Mbah Mudin iku. Bojomu iku sing ndi? Bojoku lunga ring Purancak. Wong iki diwales semoh iki apa? Lah bojoku piknik mbok takokno. Sik. Dagelan sobek. Sobek. Dagelan metu, sego metu. Engko dagelan mlebu, sego entek. Kacau aku. Kacau. Rayane Pak Kardiman ape ngancam wong.
ngetokno tek wayah dagelan metu. Lah iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa wis aku nek kepengin mangan mlebu pawon dhewe ngono. Ngancen kono ku pinter kok. Heh? Lah engko ndarak arek ngombe-ngombene aku tok. Omong ae. Ora masalah, sing penting awak dhewe matur nuwun. Iya. Ditimbali karo panjenengane Bapak Kardiman sak keluarga. Percaya. Muga-muga ling duwe gawe mangayu bagya putrane, muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Iya ta? Sepisan dadi selawase aja nganti diambali meneh. Diambali meneh. Oh. Dibujuk sepisan ae. Nganten nek saran-saranku. Iya ta? Dadi selawase nganti sumben tuwa. Saranmu piye kanggo nganten? Nganten lanang, nganten wedok aja nganti pegatan. Cocok ta ora? Iku nganti sumben tuwa. Ya wis suwe anggere aja pegatan ya iso tentrem. Sing nomor loro? Loro. Wong lanang kudu entuk wong wedok. Cocok ta ora? Cocok kowe tumon wong lanang entuk gendruwo iku. Dianten wis sadune jodone. Syaratku mau ngono ta. Terus sing terakhir, terakhir wong urip kudu entuk wong urip. Eh? Wong urip kudu entuk wong urip. Ya apik ya bener kowe tuman wong urip entuk wong mati. Ra kena dirumati. Ya ra kena dirumati. Kiriwangne Malaysia. Ya toh, terus menyang, menyang. Terus ning gone Singapura ninggal anak bojo iku perkara duit. Duit kan ana aksarane. Aksarane apa? D U I T. D U I T. D doa. U usaha. I iman. T takwa. Dadi duit, doa, usaha, iman, takwa. Saya meneh dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Duit sejuta ki malah penting. Sejuta kok penting iku? Tiga kata. Karepe sejuta. Se se setia. Ju jujur. Ta tanggung jawab karo keluargane. Sejuta. Nah. Ya pura. Mulane awake dhewe ya toh. Iya. Kudu tanggung jawab bener karo keluarga. Karo keluargane. Aja lali ndonga. Anak pira? Asline ku anakku loro. Lanang wedok apa lanang lanang? Lanang lanang. Sing barep bojonakno sapa? Muhammad Ta'i. Sing nomor loro? Muhammad Doni. Kene nyeluk nomor siji. Ta'i dalam bapak anakku kak. Ngajeni ya. Yo ngajeni. Nek nyeluk nomor loro, Doni dalam bapak anakku kok. Pomoke gugup mbok celuk bareng ngono kuwi. Tak idoni. Masuk wah. Bocah kok mbok ido niku lak jubrak kabeh. Ha iya long saking gugup kok ora tak celuk bareng. Anakku ki sitok. Anakem sitok jenenge sapa? Tata. Heh, Tata. Tata ku karepe apa? Matane kan ilang sitok. Iku kero, iku iya, gence. Iya. Ah, sembrono. Anak gence kero diomongno. Ya timbangane bocah kok dijenakno lilo dipolo. Lilo dipolo ki apa? Iku tak klirokno wong tuane. Cek iso mbok klirokno sing lilo dipolo. Lilo ya apa? Ikhlas polo, merempul kabeh. Lah iya nggih dolanan karo kancane mulai iku merempul kabeh. Saiki takon ngeleh ya gak tau tukaran. Eh, mbok kon ngeleh ta? Mbok mbok kon ngeleh sapa? Kasdi. Karepe Kasdi bekakas sing wis dadi utuh ngono. Ora kalah. Rumah sammu kusen jati ya piye? Iya. Mbok leh Kasdi ku lho. Iya. Mbok anak-anakku sing apik ngono. Ha iya, wong jenenge manusa kudu anak-anak ya toh. Nek dadi keluarga, iya. Iku nek gelem sing lanang kenduk, sing wedok kudu kenduk. Ha. Maksudnya sing lanang iki kenceng, sing wedok kudu kendo. Menyadari. Yeah. Nek sing wedok kenceng, sing lanang kudu kendo. Aja nganti loro kalone wong omah-omah kenceng-kencengan. Lho ora ngono kok guyu iki apa leh yo? Ana apa? Eh Toto iku mripate ilang sitok lho kok eling wong iku. Ben-ben dieling-eling teko omah. Eh blangkon kundi. Sayembara. Ya. Yeah. Sapa wonge sing nguncalno blangkonku? Nek lanang, nek lanang bakal tak suwitani. Nek wedok bakal tak kon nukokno sate. Ora ana bakul sate kok. Ku guyu ta ngopo? Guyu kok kecepit lincah. Kaya kecepit
sampe lincak iku lho. Ah iya. Eh wong iku menawa engko pajar kok ape turu kok ora iso turu. Sebab e ileng totok iku mbawa. Pripate ra ileng sitok. Acara dijumbono karo bocahe kok ya. Ya iya, bocahe ra pripate lang sitok. Kabeh samumbarang donga iku penting. Oh iya, mergo awake iki wong Islam. Iya ta? Gonku iki ana wong donga lho. Piye? Iso keliru. Saking cepete karepe dipaseh-pasehno dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobaish. Iku donga apa iku? Mbah aku dirano ae. Donga mlebu WC iku. Mulane iku donga iku ya kudu denger artine. Ya ngerti kudune. Kudu ngerti karepe. Kaya meneh wong kene iki mayoritas wong Islam kabeh. Kowe eling totok ae. Lanjarno ngendara meneng dhewe ya. Ana. Mergo aku ya semenuga senajan ning kene ngetoprak ning omah liwang metu ora keri. Salat. Oh iya. Sembayang. Ya wong Islam ya sembayang nek sore iki adzan, barantan pujian. Iso pujian ta? Heh, iso pujian. Ya iso. Nek pujian kulino nek langgar. Wong adzan nek kulino. Iya ta. Mergo apa? Apa? Elek-elek aku putune Sunan. Sunan Kudus, duduk. Gunung Jati, duduk. Putune Sunan sapa? Sunandar Bakul Wedhus. Iku Sunandar Yayem iku Bakul Wedhus iku. Lah aku elek-elek ya putu wali ning mah sombong kaya kowe kok. Wali Songo? Gak. Wali sapa? Wali murid ah. Dek ingin jupuk rapote anakku ngono. Rambut jupuk iku ora anakmu dhewe kok ya. Lah ibune lunga kok. Omongan. Perkara adane ya iso. Wong langgar kue loro, langgar tinggalan tak dol siji. Kowe ku sembrono lho. Lah apa teh langgar loro mbok dol siji? Maune kayune dipan kumbang bolong kabeh tak dol tak kono krecak pasir, wesi ape tak cor. Eh mbok cor. Supaya nek sembayang alus. Alus. Ya ngaji, ya sembahyang, ya salat ngono kok ya. Oh iya. Kaya wong-wong adzan. Tak adzan we. Eh ndek sore aku kon adzan e mah. Lah kok mah? Wedi aku. Ya aja no wajibe nek sore iki ning langgar adzan. Wong ketoprak arep dikon adzan aku ora wedi. Ning piye-piye laku ya adzan. Kowe ku guyu kok kok cepet tenan. Saiki nek ke kulina adzan adzane cengkoke Mekah piye? Awas tak kok dek Mekah barang gitu. Allahu Akbar. Mergo ning kono iki anu Pak Bae dhuwur ya. Irung mek mbok tutupi ku pilek api. Suarane mangu. Suarane mangu wong anjen masjid gedhe ya Madinah. Saiki nek cengkoke adzan masjid iki endi sing ape mara rene, Bang? Ereng gone bendho mau. Nah, iku ya apik andane. Cengkoke piye? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok iso molo-molo ya? Molo-molo awan aku pipiku kaya keblukan apem kok. Saiki nek ning musala kene, kowe ku meteng ya weteng mbok kebuk iku lho. Meteng. Tak dungakno upama lanang ya mbarek kaya aku. Duh, duh ya, ngono ku wong meteng ku rekasane rapakat tok, sangang sasi 10 tahun kok. Sepuluh dina. Sangang sasi 10 dina. Mulane dhisik-isik ae. Aku kok ngisik-isik gelem kok, Nduk. Guyon, guyon. Kuwi nek andane wong bondo apik. Sing nek musala kene. Musala kene iki gampang. Iku lho musala ngarepe rak ciruk iku. Iya. Iku engko wajar nek andane apik kok. Piye? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kok ndelewer suarane keprek? Iki custom. Piyaine sepuh, wis tuwa mulane rada pelo-pelo. Sing peteladen iki piyaine wis sepuh. Nek canom-nom iki ora karo nendang munggah ning musala. Musala, sebab karipan iki nginani ndang ora ono ndang. Dangdut. Ku nek bisane Pak Kardiman, nanggap dangdut. Aku dangdut iki ora seneng. Eh, lagu iku lho malah apik lho, lagu sing kelayung-layung iku lho apik. Piye? Ditumpai anggang-anggang. Ngawur ae. Piye? Iku lho lagu layang-layang
ditumpakno. Ditumpaki ambyang-ambyang balene pedhot. Lah kowe nyanyi tek ra seneng. Nek nyanyi tek ra seneng. Lagu dangdut ra seneng. Apik kok. Yenane Mansur karo anu Roma karo Mansur do tukaran. Perkara apa? Perkara Roma nyanyi ngene. Piye? Gadakan Tuhan itu satu. Mak Mansur moro. Piye? Dua. Dua. Dadi geger ngono kok iso. Iku ancen lagune Roma ya ngono, lagune Mansur dua-dua. Iya no. Goblok ku. Lagu ku apik malah lagune Asep Irama. Eh? Kembalikanlah dia iku apik. Lagune we. Tuhan. Tanang tolonglah. Hamba. Hambamu Teng. Dari sengsara tareng kare terang-tereng ae sengsara karena cinta tunjukkan kemana kemana kita pergi kemana malah teko ke Monas. Eh? Iku ke Monas iku. Iku ke Monas toh. Rumah saku lagu kembalikanlah dia. Aku ora kowe kok kudu guyu aku. Eh? Ora kowe kok kudu guyu. Aku dhewe kudu guyu. Lagu iku apik. Gethok. Lagune piye? Sore-sore padang bulan. Apik. Ayo kanca padha katokan. Padha dolanan. Dolanan ora katokan ra diamuk wong. Wong lagu kok ngono. Isabella Isabella. Iya, jal. Isabella adalah aku ra pendukungmu patriot proklamasi. Isabella kok tekan Garuda Pancasila. Gobloke. Masa tekan kok. Isabella kok tekan Garuda Pancasila. Lagu iku lho Putus Cinta. Lagune piye? Suasana hatiku sedang berduka. Gara-gara cintaku diputus dia. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saikine dadi rondo. Prei. Ana putus cinta kok tekan Sidorondo iki. Sidorondo lak ngene. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Engkang Rama asmane Sayyid Aduwo. Iku pujian blok goblok, pujian nak ngene. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin kabibillah ah ala yasin kabibillah ah ala yasin kabibillah ah kaya sapi bengah kowe arek ah wah entong lagu iku keroncong apik mas keroncong iki ana lagune ana teruse terusane piye lagune iku mau lagune Maghrib langsung isak. Oh parian to. Moro kali nggawa timba. Iya. Wong urip cepet tanggap ketoprak. Jomben nek mati munggah suwarga. Ki adu nanggap ketoprak jomben munggah suwarga. Ya malah seneng ditanggap apa dhewe melok
apa iki jine main untuk amplop ngono ya bersyukur. Nek lagu kroncong kok iso Mas? Lagu kroncong. Kroncong lagune Mas Mulyadi. Mas Mus Mulyadi ku lho. Lagune judule lagu kawak popok bruk keli. Iku ana kroncong ki ana piule lho. Ana ya ana gitare barang kok. Jajal ke piule gitar. Piule gitar ngene. Mama mama teng teng teng. Mama ma teng teng ma teng dadine meteng lho iku. Iya ya. Teng teng ma ma teng teng ma teng. Lho kok meteng? Lho dadine meteng tenan iku. Dedekno. Teng teng tak tok dulungu duntang dung tulul tak tok dulungu duntang dung tulul. Ya sing nyanyi. Aku sing nyanyi ya. Iya. Cendek ya. Ya ndek. Mane paman tak sing guyang tang tang tulul tak tok telung atung tung tung napa wau tung tak wonten apa apa broke tulul tak tok telung atung tung tung tak apa apa limarang tung tak disulat tulul tak tok telung atung tung tung tak ndang beru tung tak cengkir gading tung tak diruki tulul kok kitul iki lho man paman sing guyang jatul nika wau wonten popok brokatul popok eli marang gesulatul bruke cengkir gading kiru kitul iya ya iya ya kiru kitul iya senar tak kendonane kendoni kendoni tak tok telung tuntang tuter iki kok nganggo ter ya mana paman sing duyang tuter tak tok telung tung tung napa wau tung tak wonten apa apa broke tak tok telung tung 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 tak apa apa limarang tung tak disulat tak tok tung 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 tak ndang beru cengkir gading tung tak ndang diruki kok malah kiter masa lah kiter man paman sing guyang jater nika wau wonten popok bruk kater popok eli maran nggih sulater bruke cengkir gading kiru kiter iya ya iya kiru kiter kok heh anu kendoni kendoni mah mah rodok nyentak ngono lho mah rodok nyentak mah aku malah engko rontok aku mas tak kandhani awak dhewe ning ning daleme Pak Sopak Kardiman iki diresaya awak dhewe kon ndongakno ndongakno heeh kon ndongakno Pak Kardiman kok ya ku wis muni lum donga ha iya dikon ndongakno sing ndi omah ngono supaya selamat ya wis tak ndongakno iki ya wis tak ndongakno kok ya ya ora ya didongakno kok ya ya wis dongaku ya wis ngene iki kok ya donga kok ya anger ngono iku lho. Lah piye? Donga ya sing apik ngono kok. Padha-padha kanca kopati ndongakno panjenengane Pak Kono, Pak Kardi. Kok donga engko medhun ngamuk. Yo ora, awak dhewe. Apa kok ring ndi lenang? Iku kok dicontoh nganggo. Iya. Mulane awak dhewe bersyukur alhamdulillah ya. Ditimbali karo Bapak Kardiman sak keluarga. Sing penting angsung pandonga, ya. Muga-muga keluargane dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah ngono. Muga-muga ndang diparingi keturunan, upama lanang dadi ya putra sing salih, upama wedok dadi putra sing salihah. Ya wong saiki ku ora ana wong goblok, ora ana bodoh. Senajan apa iki pane bodoh, upama sekolah kelas 6 anake kudu SMP. SMP. Nek Pak ane SMP, anake kudu SMA ngono. Iya.
panek SMA, anak kudu kuliah. Kuliah wong. Contone kaya aku. Mosok kowe kuliah? Lho gak ngono. Sekolahku ya termasuk dhuwur. Sekolahmu ning ndi? SMA, SMP, SD. Kualik, Dul. Lho sekolah aku kok mbok walik. Sekolah aku ya ning gone SD, SMP lagi SMA. Omahku pinggir SMA, ape moro SD lewati SMP terus lagi moro SD ngono. Berarti SD ki singkatan apa? Dasar. Dasar apa? Ya kerupuk, kacang, jeruk. Sapi turute kok ya. Ora ngono lha upama sekolah dasar, SMP, sekolah menengah pertama. SMA, SMA. Sekolah menengah ke atas. Lah nek SD ngono ku pelajarane apa kabeh? Angel. Lha iso iku matematika. Terus IPS, IPS, IPA. Pomono pelajaran matematika tak garap. IPS tak garap, pelajaran IPA. Apa meneh IPA, IPM-e tak garap, Pak. Ora tonyoke engko. Maksude ora iso garapane tak ewangi garapno. Oh, berarti pelajaran IP ku mbok garapno. Oh iya. Mulane matur nuwun. Wong pendidikan iku penting. Iya. Apa meneh kaya aku ngene iki masalah singkatan-singkatan wis kulino. Singkatan ngerti ya? Lho, sekolahku dhuwur kok ya. Upamane huruf P ngono singkatan apa? Delok no P ini gede apa cilik gede ku 2,5 juta ning kongsi ngono. Iku iwak P iku. Gobloke. Iwak P. Maksudnya huruf P ini pinggiratan kuwi ta? Iya. Parkir. Parkir. Lah nek P ne siji, P ne loro. Pulang pergi. P ne telu. Polisi pamong praja. P ne papat. Pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. P ne lima. Kowe karek ngitung ae sing golek ukara iki angel karuan. P ne lima. Pemuda-pemudi paling penak pandeng-pandengan. P ne enam. Pemuda-pemudi paling penak pandeng-pandengan pecicil-pecicilan. Nek pene 10. Pemuda-pemudi paling penak pandeng-pandengan pecicil-pecicilan pepet-pepetan plorok-plorokan pacul-paculan lah. Aku yang golek ukara ya angel kok ya. Oh tekan pacul-paculan iku lho. Nek kowe bedhe iku aja sing gampang-gampang sing angel kuwi tak bedhe sitok ora ro. Alah ro. PNN, pegawai negeri. Dudu apa? Panunen. PNN kok panunen iki. Singkatane ngono kok. Ya ora apa-apa. KR. KR apa? Garti to? Ora ngerti. Ukur. Dadi panunen dikukur. Panunen dikukur. PR, pekerjaan rumah. Dudu. Lah apa? Perih. Dikukur kan perih panu. BDD apa kowe? Blodot. Berarti kukur terus blodot. Ya di KM no. KM ki apa? Kum nggih malah meduk ngono. Omongan. Wong ki ku ya ngono kono singkatan ana panunen barang lho. Berarti kowe ya bojomu ning gone melok ning balai desa. Lho iya no, urip ning kampung dianake Pak Kades, Kades. Sekdes, Sekdes, Bledes. Hah? Ora ono. Ono. Nek Pak Kades kepala desa. Sekdes. Sekretaris desa. Nek bedes bendahara desa. Badhe tindak pundi Pak Bedes ngono. Ape ning gone apa iki jenenge Jepara yul tuyul ngono. Kowe tumon bendahara desa jagongan karo tuyul. Lah kok takoki ya. Lah ana tunggale kae capek catam cawet. Malah tekan cawet. Ora saru jenenge kok. Nek capek calon capek to calon pegawai tam calon tamtama nek cawet calon wedono no badhe tindak pundi Pak cawet ngono ape ning Jepara lot kulot kowe tumon Pak calon wedono nek kulaan kulot iku lake yang ngono aku mboyak terus aku jane sing mesti isin kok Mas. Wong bojoki kader PKK kok mbok bedheki masalah singkatan. Oh berarti nek bojo PKK kok ya ngerti singkatan. Ya ngerti. Singkatane apa? P
PKK toh? PKK. Pendidikan, kesejahteraan keluarga. Iku nak bene siji kane loro. Bene siji kane telu. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus. Bene siji kane telu, nak bene siji kane papat. Karek takok siji nganti papat 5 6 ngono ae. Sing golek ukara angel. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota. Ku nak bene siji kane papat, nak bene siji kane 5. Pendidikan kesejahteraan lho ape lunga umpyah iki. Iku ora lunga umpyah. Ape ning ndi? Uyah. Umrah. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus. Ku nak bene siji kane 5, nak bene siji kane 6. Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus Kulon. Iya. Ku nak bene siji kane 6, lah nak bene siji kane 10. Masa wong antek 10 ora ku golek ning ndi? Pendidikan kesejahteraan keluarga khusus kota Kudus Kulon kali katoe Karnadi Kentir kali kewer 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 kok tak tutuk mangkel aku wong PKK kok tekan katoe Karnadi Kentir kali kewer kewer iki lho lek ukara ku angel kok iso. Nek kene ku sing sopan Mas, sebab nek kono ku musala. Oh iya. Salat sembayang ngono. Kemarin sore iki ya sembayang duhur, duhur, asar, ya toh. Nah. Terus maghrib, ngisak, subuh. Oh, berarti sekolah no sembayang. Iya no. Kowe nek sembayang ki madhep ngulon po nindi? Ngulon nuruti Ka'bah, Ka'bah kan ning kulon. Goblok e. Salat to madhep ngulon. Lho iya no. Ah, salat yo madhep kiblat to. Lho kok iso? Niate salat maghrib nggih. Maghrib dungane. Bismillahirrahmanirrahim. Usalli fardal maghribi salasa rakaatim mustaqbilal qiblati. Lho kiblat kowe tuman usalli fardal maghribi salasa rakaatim nguloni. Turana. Mustaqbilal nguloni yo gak ana ya. Yo ora ana. Mergo kiblat ana papat. Ana papat. Etan lor kidul kulon. Nek etan di bahasa Indonesia timur karepe timur menungso ning alam donya ati-ati oleh mapan umur nek iso diseneng-seneng aja nganti susah nek ana dagelan aja timpet nek iso diguyokno diguyokno iya paribasane guyu sak menit ae umure tambah setahun iya saya meneh wong tua-tua umure swidak iya terus umure 50 nek gelem guyu dagelan dongane dagelan apik piye tak dongakno awet tua. Wes tuwa ya njenengan awet tuwa kok ya. Tapi ya, pokoknya awet urip ngono lho. Iki nek etan. Nek lor. Lor iki utara. Karepe utara. Uripe manungsa ning alam donya mung sementara ibarate mampir ngombe kapung lamang tobat urung ketutup nek iso nglakoni 5 wektu aku gak meja lho. Oh iya. Arek atine dhewe. Sebab patiku ora keneng diundur, ora keneng diajokno. Betul. Manusa urip bakal mati. Mulane Gusti Allah Subhanahu wa taala wis dawuh ning nggone Al-Qur'anul Karim. Dawuhe A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kaya awah blok. Aku malah kaya sapi bengah aku. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah. Sadaqallahul adzim. Urus kok mau sedih lu eh kok mau sedih lu enggak napal kui kuntok tapi ada karepe we ada karepe kulu nafsin dha ikotul maut saben awak awan sing duweni nyawa ya kalebu aku karo sampean yo kabeh iki bakal mati mulane matiku hak utawa wajib kanggone menungso ngono ya wong menungso bakal mati mati lamun mati ning diparane kuburan dudu ning ndi atut semikul
Pak Anut sing mikul iku. Kepo mati tak pikul, ate tak go ning pasar. Iya ta? Ya para te tak go ning pasar dikowe lah atau tak ape budal dhewe. Lah budal dhewe ape karena hafal abi. Nah iya kok iso. Saiki nek kidul. Kidul. Kidul iki selatan. Karepe selatan wis dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, ketunggunan omah wis apik. Ya. Sepeda motor duwe. Anak wis sekolah tentrem ayem gemak ripah loh jinawe murah sandang karo murah pangan pangan iki kudu selametan. Oh selametan to contone kaya pake bapake iki Pak Kardiman selametan selametan nyelameti putrane nyobjo nyobjo putrane nekakno ketoprak Wahyu Budaya saka Ngagel pimpin Bapak Ruslan Haji ngene iki bakale wis di anu dirasani karo Bapak Kardiman muni piye iku mamaku sore lak wis ketemu eh dengil dalam Pak Kardiman insyaallah sok bakale yo bakal nimbali Wahyu Budaya meneh. Oh, ngono. Toprake Bapak Ruslan Hadi. Panjake ajek. Iya. Yeah. Penyanyine ajek ketambahan Mbak Eni Bintang Pantura. Betul. Sok iki bakale sing beda mung dagelane tok. Kok iso? Karek aku. Lho, lha aku wis mati. Halo pemelek yo. Kekepen urip dhewe. Ha iso. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Genane sing mati sapa? Kowe. Aku. Ning kono iku sing lakone apik. Iya. Dikon nguwot rambut dihirat dadi pitus jenenge Shiratal Mustaqim. Bareng kowe guyu. Ya ora guyu bareng kowe. Shiratal Mustaqim. Sing lakone ala dicukur neraka. Bareng ngono lakon ku ala. Ala. Kowe iki ning donya apa iki jine dosa makeh iki? Tak jegurun neraka kowe, jegurun neraka lha jebule ning kono nerakane banyune umop. Umop. Ana watu aku mancat, golek toko angele ra karuan kok. Ana kowe ning neraka tek golek toko iku, golek kopi buat apa tak nggo wedang ngono batenku. Ora ana banyune umop. Nek kidul tegese selametan. Ya. Saiki nek kulon, kulone barat. Karepe barat menungso ning alam donya bakal bali ning akhirat ora bakal mlusungi meneh. Oh iya ya. Heeh. Mulane menungso urip kudu sabar. Sabar narima ing pandum. Nek sabar, dikasihi Allah. Ngono. Ayo muga-muga Bapak Kardiman sak bubare nimbali Wahyu Budaya pinaringan rejeki ing angkang agung. Iya. Halal barokah. Selamat panjang umur ora ana alangan sawiji apa-apa. Semenuga sing rawuh bengi iki lanang wedok gedhe cilik enom tuwa ya tak dongakno gampang leng golek rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing enom-enom sing wedok tak dongakno ndang ketemu judune. Sing joko tak dongakno ndang tok istri. Sing rondo tak dongakno awet rondo. Do. Ya tetep nang jodone. Nang jodone. Karo duda. Iya. Sing tuwa-tuwa semono go tak dongakno. Dongakno. Ndang mati. Lho. Lunga haji. Mangkat kaji lamun kuwasa netepi rukun Islam yang kelima. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaikalah syarikalah apa tak ngremi dhewe aku ngendok lho ndok iki ndok ya apa A'udzubillahi minasyaitonir rajim tulisannya Arab toh Arab kok Bismillahirrahmanirrahim Allah iki piye kok ora iso teruse halah lah wong tulisane bundel kaya dom-dom-dom mak. Ora iso dalah rabok pecah kowe. Srewet. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Iki sapi bengah piye. Lape maca kok angelem koyo ngono. Alif ba ta sa jim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada tengkorak, kepada ketoprak Wahyu Budoyo, pimpinanipun Bapak Ruslan Hadi, betul, si Ceblong Bu Partini minta gendeng anu betot nulu ah tambah. Kurang wulu nak cara tulisan Jawa rak kurang wulu dia minta diwut kakean kok minta gending caping gunung ini harus dilayani Mas Ceblong. Terima kasih hormat kami Bu Partini, nek ora diparingi ndoke tak tarik neh. Wah no ndoke aja cek dingremi wae. Ya aja netes kok ya. Ndok mateng kok ya. Ya minta gending caping gunung ini harus dilayani. Slendro napa pelek monggo. Mas Blangkon Kunti. Upama Blangkon ora bawehna, kowe kok kebangetan rasake aku. Nggo golek anu kok. Wis Mas, kowe nak bawehna, kowe ndek rasake aku. Aku ring purancak pisan Blangkonku mbok jaluk. Blangkon iku wis pirang taun. Mbah entuk pedet loro menawa. Ora guyon, endi Mas? Ki engko tak pekno mantu. Anu ke? Oke. Lah yo denger sak akeh tebuk guyu bloko. Ya jalan. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ah, alah, nguncalno ora pas kok. Iki lho, pinter nguncalno. Calno, Pak. Nguncalno aku. Wis aku malah dibok. Aja ngono wis hayu-bayu ben ngono kok. Wetenge mloro. Sampeyan wetenge lara, Pak? Mbah. Lara wetenge. Lho kene no. Ketoke kok anu lho, kowe kudu iso celateni wong iki mena lagi kok luar negeri kok. Ora iso mong Jawa. Ora iso mong Jawa kok. Ketoke wetenge dingenekno terus kok. Sik tak takokane. What is your name? Lho tak takokane what is your name kok meneng wae. Ngene saurane nek ngene Yudok. Sorry, Pak. Yuk caping gunung iku apa? Diwaca sisan. Aku tak bawa. Mas Pel. Mas Pel, pengendangipun Mas Pel, tolong. Heeh. Iki tak wacane sekalian, Mas. Ana layange apa ora? Ya, Mas Pel. Iki yo ngono neh tulisane. La ilaha illallah. Nyuwun gending. Gun ayo ya nyawer nek randok yo rinso kaya ngerti nek main terus endi liane rinso entah anune terus iki sampo. aku nek bar jinabat nganggo sampo ya adus ya kok ngerti ya nggih nek ketoprak ora adus lho dikai sabun kon adus. Iku lha kuwi apa? Lah iki main terus ora tau nggosok gigi. Lah iki lho. Lha wong ana gosok gigi kok ora ana sikate. Mbok ape dikon ngosok nganggo alang-alang mbok apa? Nyalo bu. Nyalo bu. Mas Marvel.
sabar tak sabar sabar ngenteni tukang kendange pak nggih salim pak selamat ya pak panjang umur nggih dia rau layar apa iki wong kang kolem fantabir aku omengan mabuk Bapak beruk keli ya wis kok ing ngentek nun sewu Pak ngentek tukang kendange sabar ya iya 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 penting ra perahu lancar ya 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 yo diangkat yo ila tindingan ku nak ana sore biro angkat ayo angkat saben bengi nyawang konang ya rapopo terus sama sama yen memajang oh janur kuning kembang wae weton gunung pacitan sarwi jenang aku kuatir nak kok ning gone purancak kono sing panas udan panas udan aling-aling capek gunung misuang capek gunung elayo mas suara mabek guram nganggo apa ketoprak iku kepen suarane apik anggere aja nganti mangan sing mengandung lenga contone dilah deplok kompor ya aja nganti pangan najan wadon sarwi lanang cocok inumane banyu bene caping gunung ingkang saking panjenenganipun Ibu Pardini jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak obani ning saiki ana ngendi jarene wis menang jarene wis menang dadang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung dongi seko jago segane jago mandong tak cilik capek
iso dadi rejo dene ora ilang kabeh padha lara lapa berjuang di zaman kelingan anak lanang biyen tak opedi ning saiki ana Mas Pomo mangke di metle perahu layar. Iyen nate janji neng saiki apa apa kowe lali neng gunung tak tadongi seko jagung yen manduk tak cili capek kuno lanang omae suwuk cokoro bisa nyawang desa dadi rejo dene ora ilang kabeh padha lara lapa prau layar. Nah, Sunan perahu layar peng diwambungi. Hei, koma. Nggih, perahu layar diaturi. Sabar sak wetara. Mergo ki cedhak segara ya. Iya, cedhak segara. Numpak perahu layar. Perahu layar. Popok bro kali bu yo santai isek gembira takoki wis ayu bayu ben kok banyu pina ora jemu-jemu karo mesem guyu delok ketoprak mbok ngantuk rasane ora
kaget mbah ngudak maling wong iki. Kok mencak-mencar karo-karuan. Tenang Joget. Bapak Bruk kene nggih Bu mangke nggih. Eh. Tenang-tenang Joget santai lho, Beno. Lah, mencak-mencak koyo. Kahun. Yo kanca ing kisik gembira alerap-lerap banyu ing segara angkria numpak perahu layar ing dina minggu pariwisata su ati jawel mah jebul ning sore aning kelapa kacan awe-awe prayogane becik bali wae dene seso-eso Bapak Bro. Sithik-sithik dilayani kok awake dhewe terus, bocah wedok-wedok urung metu. Ditumpuk bar awake dhewe cah wedok-wedok. Ya diaturi ora ketang sak lomba. Popok Bro Kelly. Monggo Bu. Man sing goyang jaran ning wonten popo Bro Kelly aku ra weruh le popo e limaran kisulaman Bro e cengker gading kirukiran ora ora ku Bro ku Bro ditakoke wong nonton kuwi lho Mak ngentir ndi Hah Bok gembol iku ya ya gembol Bok gembol ngono gembol kandhane ayo wong iki lho bleh were man matur nuwun ya man eh lha ku ndi ne nyalung ngene kok ya aku wis kulino nggawa bang ya kok. Man paman sing guyang jaran niku wau wonten apa Bro Kelly papa e limaran di Sulaman Bro e cengker gading kirukiran Siti Eding sampun ya Pak sing penting nek dilayani matur nuwun karo bapake sing nyawer ora ketang sithik muga-muga barokah muga-muga diijoli karo Allah Subhanahu wa taala sing kanthi mati kelutikel muga-muga putrane dadi putra sing salih utawa sing salihah donga sapu jagat aja lali sing kagungan kersa pamirsa kabeh ya ta
supaya donya sampai akhirat selamat ana musibah. Amin. Seger kewarasan ora nalangan apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Amin ya robbal alamin. Selamat donya sampai selamat akhirat. Akhirat. Yuk suwan. Tanpa mutu.